Arganta sebab dalu kalanggahan kantun mirunggan pangapunten kula wastani nek dalu kalanggahan midodarin banapun kendhek awan. Nggih, panglipur ingkang sepisan kepareng sowan Dik Tata Sunyah Nyoh. Gayeng ngiram to ya. Tak sawang mong jaba ning nggon syuting. Balenono nggone bose mau Pake mau. Ngitono. Pake karo kuwi Pakde kuwi. Lha. Bos Poleng kuwi ta. Lah. Ngopo? Iki lho, sing nika sing ireng nika. Bose sing BGS. Sing ireng piye to? Kuwi. Iya. Mergo nek ireng nek putih. Karo kuwi Mase kuwi sapa jenenge iki Wilkampono kuwi. Anu kok Wilkampono. Lah niku Mister kuwi. Kenalan ya. Ngaturaken panuwun ingkang sepisan atur panjenengan Bobo Yatman sekalian. Ewadene kraya-raya nyuwanaken kanca-kanca Arganta dalu kalenggahan. Mengucapkan selamat dan sukses kepada mempelai berdua Mbak Dina kalih Mas Ahmad Mubarok. Semoga menjadi keluarga yang baldatun thayyibatun warabul ghafur, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Mugi enggal pikantuk talining katresnan arupi putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Amin Kang Mas. Nggih. Aku seneng nek kene iki. Piye? Padha karo dolan ning omahku dhewe. Oh iso. Iya, andane. Gesi iki angger aku wis WA mbae kae, Pake bose BGS kae, aman. Aman. Iya. Kula salam langkung rumiyin ta. Nggih ngaturaken wilujeng lenggah. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih kalih Gong Gunung G Gedhe Arganta ingkang mijil saking Argayasa. Apa Gong Gunung? Gong Gunung. Ya. Gong Gedhe. G Gedhe. Yogane ya nom-nom. Nom-nom. Penting gimbal iki melu terus. Nah, rombong aku mung gimbal iki tok kok. Malah ketua suku. Iya, sing ngombe bir geleme mung iki tok. Pelok nenem, pelok barang napa selindro? Barang. Barang. Pelak barang, Mas. Kena minger madhep rono. Urung kanggo gak mau awan. Lah ya. Awan mau seneng kene. Ora. Ora, kan mau awan mbahmu. Awan mau neng Sukoharjo. Rina wengi tansah eling. Selendang sutra tansah dadi impan Mas lagi ingin wilujeng dalu. Nggih, ampun jenengan kaibir terus klenger aku. Yen wengi kumudurina yen rina kaya teka sumanding ana tanganku aduni mas lendang
Ya, dikasih lagu sing ya wis wong sragen kene ya ngerti kabeh. Enggak Mas, kaya wingi ya? Nggih, monggo. Undange siap. Neng pertelon punggrok melengku karo aku yen jelok dipadha pancene jagat ning ora aku bodang metu kone karo tak wadah
gayeng tenan.